sobi wasalim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa zawjatihi wa ashabihi wa adabati. Al-Fatiha. Wa ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakati amin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tubu alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa ashabi wa sallim ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa alal laisa bimu'minin. Ya. Sama nama. Nawfal, Aifal. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono bimu'minin kelawan wong iman, mustakmilil imani ing kesempurnaane iman. Sapa man wong lam yaudda ora ndadekake sapa man albalaya ing pira-pira balak. Nikmatan hale tadi nikmat warohau lan kemewahan, musibatan ing musibah rawang riwayatake hu ing hadis sinten At-Tabrani Imam Tabrani an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas an Ibni Abbasin an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas. Caranya baca kok didekek apa artinya? Tidak ada orang iman. Orang iman itu belum dianggap sempurna imannya. Orang itu belum dianggap sempurna imannya. Jikalau. Jikalau orang itu menjadikan beberapa. Sudah. Laisa ora ono bimu'minin kelawan kesebut iman, mustakmilil imani tur sempurna imani, sopo man wong lam yaudda kang orang bale ake sopo man albalaya ing biro-biro musibah, nikmatan ing nikmat utawa nikmatan khalidati nikmat, warokhoalan kelonggaran utawa kebahagiaan, musibatan khalidati musibah. Orang itu, seseorang itu imannya belum dianggap iman yang sempurna, belum dianggap imannya baik, belum dianggap imannya sempurna. Jikalau orang itu belum bisa mengembalikan hatinya pada apa? Pada musibah tetap dianggap nikmat, pada kelonggaran dianggap musibah.
niku wong baru isok sempurna imane. Umpama kula mbek jenengan kena bahaya, kena bahaya, anggap iku nikmat, niku baru sempurna imane. Cara sak niki dikei mbek Gusti Allah fitnah, dikei mbek Gusti Allah musibah berupa corona, covid, kompat kah kapit niki dikei Gusti Allah musibah kaya ngene iki. Tapi nek wong iku imane kuat, maka orang itu menganggap bahwa musibah ini adalah rahmat utawa nikmat teko Gusti Allah. Duh. Kayak covid ngene iki ana PPKM. Nggih. Dagangan seret nyambut gawe sepi, sing tuku gak ana montang ma, montang manting. Anggap nikmat. Aku nek gak dikenek ngene ambek Gusti Allah, gak eling aku ambek Gusti Allah. Saya dipahami nggih. Iku dadi tunggale wong loro untu niku lho. Wong loro untu iku mestine nek nyebut Allah, Allah, aduh, Allah, ngono nggih ya. Mesti Allah, Allah. Ngene iku malaikat ya mesem. Wong nek gak takeki loro untu gak nyebut Allah kon. Apa jenenge? Jongor kon. Ambek malaikat dijongor-jongor, Allah, Allah. Niki wong sing imane apik, wong sing imane sempurna iku nek musibah dianggap nikmat, kelonggaran dianggap musibah. Umpama kula mbek jenengan duwe-duwe akeh. Waduh, musibah iki. Aku nek gak esuk nyodakono iki, aku nek gak esuk njakatno iki dadi neraka iki pesugihanku iki. Lho kaya ngono. Iki wong imane sempurna. Berhubung lho ngoten. Kulo ambek njenengan iki gak tapek sempurna imane. Ya. Boleh ya. Susah tambah susah, nek seneng gak tapek susah. Ora masalah ngono. Sebab kula ambek njenengan iki imane gurung tapek sempurna. Wong iku nek imane sempurna, kena musibah iku lho jarene nikmat. Alhamdulillah, ngoten. Wali-wali niku nek gerah, nek sakit, niku mboten gerutu meneng, dinikmati lara niki alhamdulillah dikei lara. Aku nek gak lara iki berarti aku kakehan maksiat. Dulin nanti-nanti maksiate akeh, rasan-rasan kupinge krungu barang sing gak genah, lisane digawe ngomong sing gak enggak. Nek lara metu nang ndi jang ngene? Nggih ta mboten? Duh, tambah akeh. Wong musibah dianggap nikmat, kelonggaran dianggap musibah. Iku nek wong imane sempurna. Pertanyaane nopo kula kalian jenengan empun ngonten dereng ya sujud adik arep mlebu swarga angel santungane mlebu swarga ku ape nggih muga-muga malaikat lali ya ngono malaikat lali ya kanu bro malaikat lali ku bro mosok malaikat lali. Nah, ya sampean. Dasi jeneng sampeyan. Pak, ya. So. Fahri ya. Faris, Eris. Faris. Faris edasi ya sarare. Eris. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ana sayan ing suwici-wici iku askola luwe abot fil mizani ing dalem timbangan minal huluki saking budi pengerti alhasani kang bagus rawang riwayatake hu ing hadis sinten Ahmadun Imam Ahmad Ahmadu Sinten Ahmadu Imam Ahmad an Abi Darda saking Abi Darda. Artinya apa? Faris.
Tidak ada sesuatu yang bisa memberatkan timbangan. Ayo. Tidak ada sesuatu yang bisa memberatkan timbangan kecuali budi pekerti yang bagus. Bagus. Laisa ora ono apa sayun suwiji-wiji iku askola luwe ngabotake fil mizani ing dalem timbangan amal minal khuluki dibanding akhlak al hasani kang bagus rawau Ahmad an Abi Darda. Timbangan amal ini bisa menjadi berat, timbangan amal ini bisa menjadi abot, bisa menjadi antep. Tidak ada amal liyane kecuali akhlak atau budi pekerti yang baik. Sebab dengan budi pekerti yang baik menungso iki wiridan subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Nek mboten wiridan, nek mboten duwe akhlak sing apik, gelem wiridan mboten purun. Maka akhlak ini lebih utama. Kalimatani khafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar Rahman. Sing ngebotno timbangan mang apa? Sakilatani fil mizan. Unine apa? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Itu amalan yang bisa memberatkan timbangan amal. Amalan lho nggih. Tapi kalau orang ini tidak mempunyai akhlak yang bagus, mboten gada budi pekerti yang bagus, purun wiridan. Paling mari sembahyang nyingkri, sembahyang ae apa jenenge? Mpun apik, Gus. Wiridan. Muni kowe gelem jungkar-jungkir ampun sae, Mpun. Wiridan kesuwen. Lho. Nek gak duwe akhlak sing apik ora gelem muji-muji nang Gusti Allah niku. Kata tiang sholat tapi gak punya akhlak sembayangi kupu, gak gelem wiritan, dijak wiritan ngantuk, dijak istighosa ngantuk, gregeten kudu muli. Iku jenenge ibadah tapi gak duwe akhlak. Saged dipahami nggih. Berarti yang bisa memberatkan timbangan amal baik tidak ada lain dan tidak bukan hanya akhlak yang baik. Monggo Kanjeng Nabi niku kantuk gelar wa kana khuluquhul Qur'an. Akhlake Kanjeng Nabi niku akhlak Qur'an. Ucapane Kanjeng Nabi Quran, tingkah lakune Kanjeng Nabi Quran, perbuatan seluruh perbuatan Nabi itu fotokopi dari Quran. Saged dipahami nggih? Akhlake Kanjeng Nabi ning Quran. Nek kula mbek jenengan akhlake akhlak Quran. Nek Kanjeng Nabi akhlak Quran, kula mbek jenengan akhlak Quran. Mangka no seneng gosip. Quran niku lak senengane gosip, Pak. Beritai A didadekno A B C D E F G sampai Z. Kan ngoten nah, berita-berita niku. Orang itu terjatuh, pipinya beset, ngene. Apa pipinya beset iku? Pipinya terluka. Masa ono bahasa Indonesia pipinya beset iku? Apa pipi itu bahasa Indonesia? Pelipisnya terluka. Barang yang tiba itu pejabat. Pejabat ini terluka. Jantungnya berdetak. Nek gak berdetak ya mati, Cak. Jantung berdarah-darah. Padahal medidi. Ini beritanya wakil media. Iku jenenge kok koran. Ya kula mbek sampe niki oleh berita titik digedhek-gedhekno. Anjene akhlake akhlak kok Quran dudu akhlak Qur'an. Nggih ta mboten? Cek senengane ngene iku. Nek akhlake Kanjeng Nabi akhlak Qur'an.
Orang siji lanang, Adi. Adi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, perempuan siap-siap, tiga anak. Adi. Laisa ora ono ala ahli la ilaha illallah ing atas ewang kang ahli la ilaha illallah. Opo wakshatun rasawati fil mauti ing dalem mati, wala fil kupuri lan ora ing dalem kubur, wala fil nusuri lan ora ing dalem tino. Padang masyar kaanna koyo sak temeni ingsun. Kaanni koyo sak temeni ingsun, iku angduru ningali sapa ingsun, ilaihim marang ahli la ilaha illallah. Inda sayhati ing dalem nalikane dipangkitno, yang futuna kali potong ipasake sapa ahli la ilaha illallah. Ru'usahum ing sirai ahli la ilaha illallah, minatu rabbi sangking tepu. Yakuluna kali potong ucap sapa ahli la ilaha illallah. Alhamdulillahilladzi adaba annal hasan, ing lafad alhamdulillahilladzi adaba annal hasan. Riwayatake hu ing hadis sinten atau broni hu imam atau broni an ibnu umari an ibni umari saking umaro an ibni umaro saking ibnu umar. Artinya apa? Tidak ada rasa takut atas orang yang mengucap lafadz la ilaha illallah di dalam kematian, dan tidak pun di dalam kubur, dan tidak pun di dalam hari padang mahsyar. Seperti aku yang telah melihat orang-orang itu ketika dibangkitkan, dia mengibaskan kepalanya dari debu dengan mengucap lafaz alhamdulillahilladzi adhaba annal ghazan. Laisa ora ono ala ahli la ilaha illallah opo waksatun wedi fil mauti ing dalem kematian, walalan ora ono waksa fil kuburi ing dalem kubur, walalan ora ono waksa fin nusuri ing dalem padang maksar. Kani kaya satemne ingsun, iku angduru ningali ingsun ilahi marang ahli la ilaha illallah. Inda soy hati nalikane dibangkitake, yang fuduna kang podongi basake sopo ahli. Ru'usahum ing biro-biro sirai ahli la ilaha illallah, minat turobi saking debu. Yakuluna hale podomuni sopo ahli la ilaha illallah, alhamdulillahilladzi azhaba annal hazan ing lafad alhamdulillahi ladzi adhaba annal hazan. Orang yang ahli zikir la ilaha illallah, orang yang ahli zikir la ilaha illallah. Pak Bu nek zikir aja enteng enteng ono wong zikir tak rungono la ilaha illallah ilaha il ngono ku yo berkate wake iku zikir ngono kok ngantuk iku yo yo apa gregeten iku yo yo apa. Gila ilo sing tenanan wo, sing tegas sing ngonten. Yo nak yo, sing diburu ya bibi ngilengi ya. Ayo ngono dikir. La ilaha illallah. Ono wong dikir. Aja ngono iki Pak nggih. Oh wisin ngrungokno yo obol rek wong Islam kok ngene iki. Islam yo sing tegas, Islam kok ngono. Orang yang ahli zikir la ilaha illallah,
atine prilakune muni la ilaha illallah, maka orang itu tidak ada rasa takut. Wahsatun fil maut, orang itu tidak akan mengalami ketakutan ketika mati. Boten wedi, masih mati gak apa-apa. Likuli sayin ajal kabeh iku ana kepas tiane. Nek wis wong muni la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, katin jaga nopo maneh nek gak Gusti Allah. Iki tambaten. Nek kula kali jenengan lak mboten. Lisane muni la ilaha illallah, pikirane muni kok gak buyar buyar dikir iki. Maka no gak ma gak masuk. Enggak ya. Lisane muni la ilaha illallah, pikirane muni ya Allah, kula kok utang kula tasik kata ya, oh, gak masuk dikir muliku. Zikir la ilaha yowes, tiada Tuhan selain Allah, artinya pasrano kabeh iki singgawi Gusti wis gampangane gampang. Nek wong gelek zikir atine iku pasrah, nek wis pasrah wong iku ora wedi nalika dijukuk ambek Gusti Allah. Oh. Lah kula ben jenengan saiki dikek nikmat ambek Gusti Allah, dikek Corolla, dikek Covid. Pak, Bu, aja wedi, Covid ya Covid, Corona ya Corona, penyakit ya penyakit, tapi aja dik mengganggu keimanan kula kali jenengan. Tetep iman, tetep sholat, tetep jamaah, tetep ngaji. Wong iki jane wabah teko Gusti Allah, terus piye jang ini? Saged dipahami nggih? Iki nek wong duwe dikir, bareng wong gak duwe dikir atin, wadah. Apa mana dunia ini wakil wadah jika itu sukses rek mati wah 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 wati adik bojone wayu kinciling kinciling wadah ini aku mati ya apa kira bojoku tiba batipek uang batipek gendiru urusan ini Gusti Allah wis ini niku nek ati nila ilah ilah wis pasrano mati gak wedi. Pak, Bu, ana wong wedi mati. Bakal mati ta mboten? Ana wong gak wedi mati, bakal mati ta mboten? Berarti mati iku gak kena dikendeli, ya gak kena diwedeh. Biasa mawon gak urungane wis ngono iku, nggih ta mboten? Gak urungane wis ngono iku. Santai mawon, urip iki dilakoni genah-genah. Kena ojo medit-medit biasa mawon. Nama luru wong sing ahli la ilaha illallah, nalika nang kuburan ora wedi, jembar kubure padang laku lakune. Malaikat jange gepuk ngene, lap ngene. Wis wong iki ana dikire, malaikat mundur. Malaikat mun mundur. Mangga sing sregep dikir kula menjenengan. Saben wiritane yakoin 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 ngono ae. Rukoin sampean. Nggih dhuwit iku lho, yakoin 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 ngono ae. Dituk yakowi lho ya, yakoin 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 ngono. Dia dhuwit, ya dhuwit, ya dhuwit. Has. Al-hulusu utawi bagi-bagi. Lha nek dadi pejabat dadi nganu kan fulus kan artine dhuwit. Nek diartine al-hulusu utawi dhuwit gak dadi pejabat iku. Tapi nek artine al-hulusu iki artine pejabat lho ya. Al-hulusu utawi bagi-bagi dadi. Nek jamane sakniki kan bil hulus kulu sayin mulus laisal hulus ente mampus
Ya apa ceng ini? Ana duit mulus bro urusan, kana duit lede mampus le. Moko alfulus utawi bagi bagi. Tum tum ini, oh tadi mulus urusan ni wes. Ini panas ni. Oh jadi mana ni duit? Kaisok mulus ben. Makna nono bagi bagi, ulu lancar urusan. Anu ini dadi lurah lho ngene. Anu ah. Mari tuntun pakroso banda ngurus. Mari ngono setruk banda ngurus. Iki ngaji, Bro. Ngen. Wala win nusur. Wong sing atine dzikir la ilaha illallah. Niku mboten wedi nalika digiring nang padang maksar. Gampangane nalika ditarap mbek Gusti Allah, dilumpuhno nang padang maksar, dibangkitkan mbek Gusti Allah maneh, mboten enten rasa wedi. Niku wong sing ngati zikir. Sampeyan tak bedhei, wong sing gadhe wedi kaya ngoten niku derajate napa? Wah, wali. Quran niku jelas inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Karo kana ora sewedi kuwi wali wis. Lah kula mbek jenengan lak ya wali ya, nggih to? Wali san santri, walimu murid. Iku kadang lali, kadang gak kok. Kadang iku lali, aku iki wali santri ta wali murid. Ngono kuwi ya lali kadang-kadang. Nek wali santri, wali murid, cek duwe rasa wedi. Iki waline Gusti Allah. Wis gak duwe rasa wedi blas. Wis ngoten. Mereka yang hatinya zikir kepada Allah nalika digiring nang ora-ora maksar, dibangkitna teko kubur, sirae dikibas-kibasi ngene ambek muni alhamdulillahilladzi adhaba annal khazan. Alhamdulillah ya Allah, jenengan ilangaken penyakit-penyakit kesedihan niki, dikibas-kibasi ngene ta. Iku nek wong gak duwe zikir, digiring nang ora-ora maksar, wow, wedi wis. Wedi ajenge mati wedi, nang alam kubur ya wedi, ketemu malaikat ya wedi. Nek wong gak duwe zikir. Kulo lampun nate cerita to, Syekh Jalaluddin Ar-Rum, Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Niki nalika sedo, nalika meninggal dunia, bahasa Arabe wafat. Syekh Jalaluddin Ar-Rumi niki mesem. Njene mati niki diharap-harap wis suwe. Alhamdulillah aku dijukuk ambek pangeranku, aku ketemu ambek yayangku. Ketemu kali kasih sayangi, ketemu Kanjeng Nabi, ketemu dadi Gusti Allah. Saya jalan, mangkano sedo ya ambek mesem, ketemu ketok suar suarga. Dadanan muride nangis kabeh, santri-santri ini nangis kabeh. Mari ngono santri ini dimpeni ambek Syekh Jalaluddin Ar-Rum. Dimpeni kabeh. Disenen ya ambek Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Sampai niku lapor nangis para santri. Wong aku iki sedo, iki ketemu ambek kasih sayangku, ketemu ambek pacarku, ketemu mayhat, ketemu habibi. Ketemu kekasihku, mestine sampean lak seneng sih, nek guru sampean seneng. Ayo joget. Nah, iku menari-nari niku. Akhire santrine dikongkon joget muter-muter niku. Mengko ana tarian sufi, ngadeg muter-muter. Niku namine fokus, memfokuskan diri kepada Allah, muter dengan kaki satu niku. Niku tarian sufi. Ciptaane santri-santri ni Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Ngoten. Iki wali. Bareng kula mati. Ayo joget. Wah, sing joget dhewe jua pemanter. Nyetel orkes jua. Bun. Balqis. Ayo Balqis.
Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono opo alawina suki an kasrotil arti saking ake pondo dunyo saking ake pondo dunyo walakin lan tetapine opo alawina suki iku winan nafsi sukini ati rawang riwayatake ku ing hadis sinten al-Bukhari Imam Bukhari Sinten al-Bukhari yu Imam Bukhari wa muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah jaringan jenabi laisal ghina ora ono utawi suke iku an kasrotil arodi saking akai dunyo brono walakin al-ginalan angin tetapine opo suke iku wina nafsi cukupe jiwa dari kanjeng Nabi suke niku tidak bisa dilihat dari harta benda kadang ana wong suke donyane wah kene ku nggih sumpek nggih ya. Sampe delok pengusaha-pengusaha niku sing duwe pabrik, sing duwe wis suke-suke, iku utangi tambah akeh nggih sampean. Gak percaya sampean takoki. Nang nduk pondok niki jujukane pengusaha-pengusaha ngene iku. Suke-suke ngene ku sambate. Sing utang sing anu ci enak-enake sambate jenengan petani-petani. Paling mentok sawahe digrobong tikus iku mawon. Gak ada utang mbah, mboten gak ada kula Gus. Cuman ya apa carane panen napi ngono ta enteng sambate. Sambat sing utangi sak M sing utangi 2 M. Waduh. Jadi wong duwe akeh niku belum tentu dikatakan seorang yang kaya jare Kanjeng Nabi. Orang yang kaya itu yang jiwanya bunga, jiwanya besar. Ini Kanjeng Nabi rada napa jenenge? Ngedem-ngedem nang wong sing miskin-miskin ngono. Wong gak duwe-duwe, gak duwe-duwe, sahabat-sahabat sing melarat. Ya napa Kanjeng Nabi kula kok ngene terus Kanjeng Nabi, gak duwe mobil, gak duwe unta kula niki. Jare Kanjeng Nabi, tenang, duduk ngene ku sugih. Sugih ku sing penting atimu ayem. Niki Kanjeng Nabi ngedem ambek wong sing gak duwe, gak duwe. Bijaksana Kanjeng Nabi. Sampe lak jawab gak ngono. Jawab mesti ngene. Yo gak ngono Gus, sugih ku yo donyane akeh, yo atine ayem. Nggih ta mboten? Nggih, padha mbek kula sampean niku jene. Sing sampean ayo ta dimaknani. Sugih niku lak sing penting donyane akeh, atine ayem. Nggih ta mboten? Kanjeng Nabi soal nek donga ngono, Rabbana atina fid dunya hasanah, donyane hasanah. Akhirate khasana kula sampean gak melok duwe sing duwe ku khasana. Lho. Ya apa jeng ini? Rabbana atina fid dunya sapa jenenge? Lah ya, berarti dunya sing duwe sapa? Oh sampean duduk khasana kok. Sing khasana iku sing duwe. Iki ana wong lanang bojone loro. Sing pertama jenenge istiqomah. Biasane niki wong jenenge bojone kiai ya. Ben sembayang melok jamaah, ben sembayang melok jamaah, dijak jamaah terus. Terus suwe-suwe Pak Yai ini rabi mana jenenge khasanah. Pas jamaah mesti nyebut Rabbana atina fid dunya. Aku gak tahu disebut saiki rek hasanah tok ya jare istiqomah mang. Akhire istiqomah gak melok jamaah. Ditakoki ambek Pak Yai, "Lapo yang ben kok gak jamaah? Sampeyan niku pilih kasih gak adil blas." Aku gak tahu ben sebut hasanah lho iki bunyai goblok jenenge. Wong bunyai kok karo bahasa Arab. Iku ngono donga disangkane nyebut jenenge bojone. Lak bunyai ha ho jenenge. Sampeyan meneh nduk nek dadi bunyai ojo ha ho nggih. Enak nggih. Mang pesene abi, bojone kudu
Masuk. Bojone kudu sugih. Iya, harus punya kepribadian. Lho, ana wedo-wedo wis tak urui rumah. Mobil. Sampe nojo antek ngempek mantu santri kula nggih. Kelenger sampean, prinsipe ngono are. Ya apa sih? Ya. Niki hati saya, doa saya kepada anak-anak kula sing wedok niki uripe ben mapan, maksud kula ngoten. Nggih. Kula nek ndonga teng santri wedok uripe ben mapan cek gak soro-soro nemen, nggih. Lanang ya ngono padha ae, nggih. Tak dongakno. Pun. Khairun nisa. Ada anaknya. Ngantuk. Ngantuk, mboten. Ayo Khairun Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono iku minas sholawati saking pira-pira sholat. Apa sholatun sholat iku afdola luwe utomo minas sholatil fajri saking sholat subuh. Yaumal jumu'ati ing dalam dina jum'at fil jama'ati ing dalam jama'ah wa ma ashabulan ora nyono sopo ingsun man sopo, ing ya terus man ing wong sahidaha kang sahidah kang nyekseni sapa man sahidah kang nyekseni sapa man ha ing jamaah minkum saking sira kabeh ila maufuran illa illa maufuran kecoba pengapura lahu kedue man rawang riwayataken hu ing hadis sinten al hakimu imam hakim artinya apa artinya apa. Tidak ada sholat yang lebih utama daripada sholat subuh pada sholat subuh pada hari Jumat dengan berjamaah. Dan aku tidak berprasangka kepada orang yang mendatang saya tidak khawatir lagi kepada orang yang mau melakukan hal itu kecuali orang itu diampuni dosanya. Sholat sing paling apik niku sholat subuh waktu Jumat berjamaah. Sholat subuh dino Jumat berjamaah. Jari Kanjeng Nabi. Aku gak kuatir ambek wong sing kaya ngene iku. Mesthi wong iku dosane disepuro ambek Gusti Allah. Lho, lak wis enak. Kepingin dosane disepuro gampang. Sholat subuh berjamaah pas dino Jumat, ya ojo dina Jumat tok nek iso bendino. Nggih ya, sampean rungokno niki dina Jumat tok ae wis dosane disepuro ya. Apa maneh bendino? Nggih to? Niki dina Jumat tok lho dosane disepuro, apa maneh bendino? Wah tambah dosane disepuro dilebokno surga, dikeki bidadari, dikeki mobil, dikeki pesawat, dikeki kabeh dikekno malah. Niku Jumat tok dosane disepuro. Masih dosa sampean disepuro nek gak dilebokno swarga jange lapo sampean. Si kula mbek sampean mati, dosane disepuro kate gak dilebokno swarga mbek Gusti Allah. Lho Gusti, kula niki lak dosane disepuro ah. Tapi kula kok mboten sampean lebokno swarga. Jare Gusti Allah jawab, mesti Gusti Allah jawab. Lah ya urusanku ah. Dosamu kan tak sepuro, tapi kan gak tak lebono swarga, sing kok teras-teras kene lak padha ae. Kira-kira ya apa sampeyane? Nek Jumat niku sholat Jumat subuh berjamaah dosane disepuro, apa maneh bendino dikekno kabeh wis. Ya. Pun kurang situ. Rizka. Anak yang pakai kacamata itu guys. Ya, Rizka. Eris. Enggak ada.
Eris. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono iku min akhlakil mu'minina, tetep saking akhlake wong iman. Opo at-tamalluku tamalluk, walal hasadulan ora ono hasud illa fi talabil ilmi, kecoba ing dalem nyubre ilmu. Rawahul Baihaqi. Rawang riwayataken hu ing hadis sinten Al Baihaqi, Imam Baihaqi. An Mu'ad. An Mu'ad, di saking Mu'ad. Artinya akhlak orang iman bukanlah bergantung diri kepada orang lain dan tidak hasud kecuali di dalam perkara mencari ilmu. Orang yang beriman itu tidak punya akhlak bergantung kepada orang lain dan tidak punya sifat iri. Iku wong iman. Iku wong iman. Oleh bergantung nang wong liya, ambe oleh iri nang wong liya, tetapi hanya kepada urusan ilmu. Wih, arek iku cek pinter rek umpamane. Aku iri aku kudu iso kaya arek iku. Akhire bergantung dipepet arek iki. Nanti-nanti melok njaluk diuruki, njaluk diuruki, njaluk diuruki. Iku wong duwe iman. Saged dipahami nggih? Tapi selain bela ilmu, tidak ada iri dan tidak ada bergantung kepada selain Allah. Saya ketika pahami ya. Ini ngaji ini sampai jam 4 subuh. Sampai kuat. Cocotku bosok. Ya wis kena laisa min abdin yakulu wallahu alam al-fatihah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadunal kafi wajadunal kafi ngkole kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadunal kafi wajadunal kafi dikuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadunal kafi wajadunal kafi dikuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah. Rabbina wa'alimna, Rabbina wa'alimna, Rabbina wa'alimna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.